Kisah iki saiki sarapan ya. Ya warahmatullahi wabarakatuh untuk sedulur petani karet di Oku Timur Sumatera Selatan salam sukses selalu. Semoga diberikan kesehatan agar bisa nyadap karet tiap hari. Oke, semangat. Jangan lupa untuk selalu support channel ini dengan cara like, subscribe dan komennya lur lur, kita lur, pokoknya kau lur, jadi tolong yo subscribe, komen dan share, wes. Ya, tema kali ini kita ya, tema lur, ini tahun baru tahun barunya ada lur, suasana mendung dewian pulau, aduh, ah, wes tahun baru wes sarapan wes lagi, ras sarapan mentong ini, mentong lur, tahun baru ada mentong ay, nah ini di gawe ini mai bucu. Mai bucu lur, ah, ini lontong. kan enak iki mangan lur. Aduh. Lur. Sedep lur, sedep-sedep-sedep. Banyune wis siap lur. Ton iki. Ah, boceret ya nggitmu. <laughs> Karepilah lah lah. <laughs> Pokoke sarapan tahun baruan. ada tahun baru, tahun baru sarapan ning kebon, urusan ning kebon tahun baru. Masyaallah. Yelah. Heh lah, panaso panas, panas. panas. Mosok mendang mendung mendang mendung wae ya kerjaane. Ya. Oh alah, alah lur lur. Bani adab Imo, tak sadap separuh sesuk timbangan lur. Nah, tahun baru awal tahun baru ini. 2024 ya lur ya ini. Oke. Okay. Lur, nontong, sambil pecel. Jalanan bojo. Disuntak lur, entak lur. Kakek men ya bujuku ora kira-kira ya uh ora -huh. kira-kira ya iya tuh deh sambil lelur ya Allah Alhamdulillah ya es es kayak batagor wae ngene iki mangane lur lur Bismillahirrahmanirrahim Aduh iya piye iki Ayo diwarana ngendi lur. Komen video iki lur hmm. ya. Main aja lali komen. Ayo sarapan sik. Hmm. Panas, ban men tonggie. Tam tam ya, tam kulo. Hmm. enak apel. Ngalih-ngalih dhewean kula. Ngkepon dheweane. Hmm. Oh, hmm. hai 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 tahun baru nanti cerita-cerita lah Nah, tahun baru mungkin nanti. Tahun baru lagi ya, nanti nanti kebun itu. Banyak duit. Kekos alur. Banyak duit terus. Nanti orang-orang duit ya, susu orang-orang yang terbeli. Ya memang kenal itu. Susu tak terbeli, pempes nggak terbeli. Jadi ya, harus gawe koso ngopeni anak bojo yang ngene iki Yang penting gelem usaha. Hmm. Halo, nah, arepa. Hmm. Nah, arepa ini lur, tak iki. Hmm. Mantap. Ih. Joss. Duh, utah kok. Masyaallah. Sarapan dhewean. Noh. Hmm. hmm. Bumbune rasanya ini lontong lho <laughs> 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 iya ternyata lontong lontong rasanya ini lontong lho rasanya ini apa lontong lho hmm. nikmat mana yang kau susahkan hmm. asli mantap pro

Alhamdulillah Amin Aduh Lena ilur Pol Pol Selalu nginum lor, kalau madang ingin nginum, saya ya udah nginum setengah setengah jam bisa udah nginum cerai nih hey. tapi yang nginum aku. Alhamdulillah. Wadah oh, mantep. Aduh, aduh. Tahun baru. Ning kebon boleh duit iso arti timbangan lur. Ah, dadi ya piye meneh. orang ngene iki ora etuk getah lur. Eh alhamdulillah rabbil alamin. Hmm. Mantep tenan pokoke, ngrokok lho, raja lali ngrokok. Ora ngetek-ngeteki dhuwit tok ra mantep e, Oh. Hmm. Tos. Aku mau digone sambal, Wah, kecap Lur. Baru iki roti. Bereng roti rak, Lur. Tak ki roti iki lho. Parek aku roti mau. roti. Kuy, Lur. Gimilane roti poke. Aduh, nikmat apa yang kau destakan. mandhewean ngerekam dhewean ya nang kebon karet dhewean cocok wae kare wong iki lur nek mangkat sesuk paling rada rame mangkate saiki dhewean aku nang mantap mantap Oke. Okay. Wis ngono lur ya. Wis seneng-seneng kowe waeh ndukne aku. Aja ah. share ya, apa, apa komen dan share. Pokoke ngono lah ribet aku tadi ngomong iki. Wis, komen ya, kowe mau sarapan apa lur ning kebon iki. Nah, ning kolom komentar iki tak tunggu yo sarapane apa ning iki ning lur ya. ngerti ketemu ada yang kebun ya sharingnya kita kayak like, gelem orang merokok bareng. Aduh, ada lupute lu ya, salah atau pengucapan. Mohon maaf jika ada kata-kata yang kurang enak atau yang kurang berkenan atau menyinggung perasaan sedulur semuanya. Ya mohon maaf ya Lur ya. Ini hanya konten semata, hiburan ya kita hiburan saja bukan ini ini cuma hiburan konten yang satu ini kalau yang lainnya itu kita memberikan edukasi atau informasi mengenai pohon karet dan petani kalian. karena hari ini kita tahun baru awal tahun baru 1 Januari 2024 semoga harapan kita atau tujuan kita terkabul amin ya robot amin di tahun 2024 ini oke okay. tak nikmati ngerokok di seluruh họ có mặt chân ghế này Ah, Islah engkowa. <coughs> Aduh. Atuk ae. Ngomonga jalmu Tak Ta turutane. Ta Aku Masalah Yang kan berjuang dhewe. Es, eh, main lagune. Rahapal aku lagune lur.